Tetapi Kiai Ali Maksum, guruku, Allah yarham, ngendikake bahwa maknane la ya'riful wali illal wali itu artinya la ya'riful wali minal khalqi illal wali subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang mengetahui siapa wali di antara makhluk ini kecuali al-wali subhanahu wa ta'ala, yaitu Allah sendiri. Tidak ada yang tahu siapa di antara makhluk manusia ini yang wali kecuali Allah, kecuali kekasihnya sendiri, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Sering Bali, jadi sogo kowe iku wali tapi ora rumangsa. Gusti Allah bilang. Apa Bali ngendika ngono. Iso uga kowe iku wali tapi ora rumangsa. Gedekno ati karena enggak ada yang tahu. Yang tahu hanya Allah. Wali-wali itu sendiri mereka justru merasa senantiasa merasa kurang, senantiasa merasa kurang. Begitu orang merasa lebih, wah aku wis wali, ya ora sida dadi wali malah. Ya wis rumangsa ngono, mulane gak ngerti. Wali-wali kita cuma bisa berhusnuzon. Nah, ini kalau kita misalnya menganggap Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Kudus, Sunan Muria, Sunan Kalijogo dan terus sebagai wali-wali auliaillah, itu karena kita berhusnuzon. Kita berhusnuzon bahwa itu beliau-beliau itu adalah waliullah. Husnuzon itu oleh wae husnuzon. Pemeneh husnuzon kira-kira ae oleh. Kira-kira tok iku wae oleh pemeneh husnuzon. Kitab Minhajul Abidin iki karangane Imam Ghazali. Asma kunyae Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Iki kitab sing paling akhir sing dianggit yang dikarang oleh Imam Ghazali. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa Asy-Syaikh Al-Faqih Kiai ahli fikih As-Shalih kang soleh, Az-Zahid kang zuhud, yaiku Abdul Malik bin Abdullah. Syekh Abdul Malik bin Abdullah iki murite Imam Ghazali. Ghafarallahu lahu, muga-muga paring pangapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring Syekh Abdul Malik bin Abdullah. Piye ngendikane? Amla mendiktekan dikte alaiya ing atase ingsun sapa syekhi guru ingsun al ajali kang agung, yaiku al imam al ajallu kang agung, yaiku al imam Az-Zahid As-Sa'id, Imam Az-Zahid kang zuhud, As-Sa'id kang minulya, al muwaffaq kang den paringi pitulungan dening Gusti Allah, Hujjatul Islami yaiku hujjah Islam. Imam Ghazali itu julukannya Hujjatul Islam, argumentasi Islam, argumennya Islam, hujjahnya Islam. Karena kehebatan Imam Ghazali di dalam membangun hujjah, membangun argumen untuk menjelaskan kebenaran Islam. Yaitu Zainuddin Syaraful Ummah, Zainuddin hiasan agama, penghias agama, Syaraful Ummah kemuliaan umat. Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Al-Ghazali
bigori bigori tasdid ya, zae ora ditasdid, Al-Ghazali sing bener, ora Al-Ghazali, ora Al-Ghazali. Al-Ghazali itu nama satu daerah. At-Tusi, Tus itu ya nama satu daerah. Imam Ghazali itu lahir di Ghazal, daerah namanya Ghazal, dan kemudian mengajar di Tus. Qaddasam muga-muga nyucikake sapa Allah Gusti Allah ruhahu ing ruhi Imam Ghazali, semoga Allah menyucikan rohnya. Wa rafa'al lan muga-muga ngangkat sapa Allah Gusti Allah fil jannati ing dalam swarga darajatahu ing derajate Imam Ghazali, semoga Allah mengangkat derajatnya di surga. Nek mlebu swargane wis jelas Imam Ghazali ora mlebu swarga, bakune swarga cap apa. Mesti mlebu swargane, mulane ora nyuwunno mlebu swarga wis karuan, sing disuwun muga-muga semoga ditinggikan derajatnya di surga. Imam Ghazali mendiktekan kepada Syekh Abdul Malik bin Abdullah, mendiktekan hadal kitabah ing ikilah kitab ini al-mukhtasara yang merupakan ringkesan. Wa huwa utawi iki kitab iku akhiru kitabin, akhire kitab yang terakhir sunnafahu kang nganggit kang ngarang sapa Imam Ghazali ing kitab. walam yastamilhu lan ora ngalap, ora nyutik. Istamala ya, istamala itu nyutik, mencungkil, mengambil. Hu ing kitab minhu saking Imam Ghazali illa khawasu ashabi, kejaba wong-wong khusus diantara sahabat-sahabat Imam Ghazali, diantara murid-murid Imam Ghazali. Ya, ini kitab terakhir yang ditulis, dikarang oleh Imam Ghazali, dan hanya orang-orang khusus diantara murid-murid beliau yang mendapatkan, sempat mendapatkan kitab ini. Ya, wahwa utawi sing yang didiktekan oleh Imam Ghazali kepada Syekh Abdul Malik bin Abdullah, unine piye? Alhamdulillah Al-Malikil Hakim Al-Jawadil Karim, ya alhamdulillah sakabehane puji kuwi tetep kagungane Gusti Allah Al-Maliki, yaiku raja. Malikun orang nganggo alif iku raja, nek malikun iku wong kang anduweni utawa wong kang nguasani, iku malik, pemilik. Nek mime dawa malikun niku pemilik, nek malikun iku raja. Ya mulane qiraah Fatihah iku sing pas gede ayat Maliki Yaumiddin iku oleh maca mime cendek, mimnya tanpa alif, Maliki Yaumiddin ya. Iki ijazah musalsal aku tampa saka Abah Sayyidul Walid almarhum Kiai Muhammad Khalil Bishri, Abah sangka gurune yaiku Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani, saka gurune kanthi sambung menyambung musalsal sampai kepada Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya iki rungokno kita ijazahno kowe. Wacanan qiraah Fatihah sing diijazahake dening Abah marang aku, Abah saka guru-gurune nganti tekan Kanjeng Nabi. Sing pertama, basmalah disambung karo hamdalah. Basmalah disambung karo hamdalah.
Kedua, pas gon ayat Maliki Yaumiddin mime tanpa alif ya. Iki satu qiraah. Sing luwih masyhur iku le maca mime nganggo alif. Maliki Yaumiddin ya, tapi ijazah iki mime ora nganggo alif. Maliki Yaumiddin. Tak waca dirotno ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ijazah musalsal sawijining qiraah Fatihah. Syekh Yasin ngendika marang Abah, banjur Abah nyampeake marang aku bahwa Maliki Yaumiddin senajan oleh maca hurufe luwih sithik tinimbang Maliki Yaumiddin. Jadi kowe maca Quran itu, orang baca Quran itu akan mendapat pahala dari setiap hurufnya. Orang baca Quran itu akan memperoleh pahala dari setiap hurufnya. Ya, jadi semakin banyak huruf, semakin banyak pahalanya. Nah, tapi Maliki Yaumiddin itu walaupun hurufnya lebih sedikit daripada Maliki Yaumiddin, ya toh? Maliki Yaumiddin itu mung mim lam kaf telu. Tapi kalau Maliki mim alif lam kaf papat. Nah, saya Yasin dawake iki walaupun hurufnya lebih sedikit, tapi kalau dibaca pahalanya tidak lebih sedikit daripada bacaan yang memakai alif. Maliki Yaumiddin itu tidak lebih sedikit pahalanya daripada Maliki Yaumiddin, daripada Maliki Yaumiddin. Kenapa? Karena Maliki Yaumiddin itu maknanya lebih agung, lebih luas daripada Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin itu maknanya lebih luas daripada Maliki Yaumiddin. Jadi secara makna walaupun secara huruf lebih sedikit, tapi secara makna lebih besar, lebih luas. Sebab Maliki Yaumiddin itu artinya penguasa, raja. Kalau raja mesti menguasai, mesti memiliki. Maliki Yaumiddin itu artinya raja. Raja pasti memiliki, pasti menguasai. Kalau Maliki itu pemilik, kalau pemilik belum tentu raja. Pemilik belum tentu raja. Tidak semua pemilik adalah raja, tapi semua raja adalah pemilik.
iku raja. Jadi beda karo presiden lain. Nah, presiden itu bukan raja. Raja pemilik. Mulane kaya Saudi iku yo hakikate kuwabeh sak isine nggone raja. Ngono mbiyen hukume. Kaya ning Jogja iku ana wilayah jenenge Jeron Beteng. Wilayah keraton iku ning Jogja ana Jeron Beteng. Jeron Beteng itu beberapa kampung yang dikelilingi oleh benteng keraton. Nah, semua tanah yang di dalam wilayah Jeron Beteng itu, di dalam benteng itu atas nama raja, semua milik raja, tidak ada hak milik pribadi. Raja pasti pemilik, tapi pemilik belum tentu raja. Nah, itu Al-Maliki sang raja di raja, Al-Hakimi yang maha bijaksana, Al-Jawadi yang maha pemurah ya. Al-Karimi yang maha mulia dalam arti pemurah. Karim itu mulya dalam arti lomo. Mulyane mergo diukur, kemuliaan yang diukur dari kemurah hatian Karim. Al-Aziz iku ya mulya dalam arti menangan. Ora iso kalah. Al-Aziz menangan, mulia karena ora kalah, karena menangan. Ar-Rahimi kang maha welas, alladzi iku zat khalaqa kang nyiptakake sapa lazi al-insana ing menungso fi ahsani taqwimin ing dalam bagus-baguse bentuk. Wa fatara lan gelar sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi bi kudrati kelan kekuasaane lazi wa dabbara lan zat kang mengelola al umura kang mengelola sapa ladzi al umura ing pira-pira urusan fiddara ini ing sekabehane urusan al umura ing sekabehane urusan. Qaidahe kullu jam'in mu'arrafin bi'al yaqtadil umum. Dadi nek ana lafadz jamak kok digawe makrifat nganggo al, kuwi maknane makna umum. Umum tegese ngabehi semuanya. Jadi mengelola al umura ing sekabehane urusan fidaro ini ing dalem kampung loro ya kampung dunya lan kampung akhirat bihikmati kelawan hikmahe lazi yaiku Allah. Wa ma khalaqa lan ora nyiptakake sapa lazi al jinna ing jin wal insa lan menungso illa li ibadatihi kejaba krana arah ngibadah ngabekti marang lazi yaiku Allah. Fattariqu mongko utai dalan ilahi maring Allah, tegese marek mendekat kepada Allah, jalan untuk mendekat kepada Allah iku wadihun jelas lil qasidina kedhe wong-wong kang nejo yang menginginkan untuk mendekat kepada Allah. Wad dalilu orang-orang yang menghendaki, yang berkehendak, al qasidina orang yang berkehendak untuk mendekat kepada Allah, jalannya jelas. Wa dalilu tawi dalil tondo penunjuk jalan alaihi ngatasi torik iku laikun ya terang lin nazirina kedue wong kang ningali wong-wong kang ningali walakin Allah tetapi nestune Gusti Allah iku yudillu gawe sasar sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakake sapa Allah wa yahdilan paring pitutuh sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakake sapa Allah wa huwa halu ta Allah ku alamul luweh mudaneni bil muhtadina kalan wong kang oleh pituduh. Sebetulnya jalan untuk mendekat kepada Allah itu jelas dan penunjuk arahnya juga terang bagi siapapun yang melihat. Tetapi Allah memang Allah sendiri yang
berkehendak untuk menyesatkan siapa saja, menjadikan sesat siapa saja yang dia kehendaki, dan memberi petunjuk kepada siapa saja yang dia kehendaki. Dan hanya Allah sendiri yang paling tahu, yang mengetahui. Artinya Allah itu paling tahu, artinya tidak ada selain Allah yang tahu siapa di antara makhluk ini yang memperoleh petunjuk. Ya. Ono ungkapan sing terkenal, la ya'riful wali illal wali, la ya'riful wali illal wali, tidak mengetahui siapa yang wali selain wali. Biasanya ini dipahami dengan makna bahwa yang tidak bisa mengetahui apakah seseorang itu wali atau tidak kecuali sama-sama walinya. Ini podo-podo wali ini ngerti, sing siji wali sing ora ngerti. Biasanya begitu, tapi kayak Ali Maksum, guruku Allah yarham, ngendikake bahwa maknane la ya'riful wali illal wali itu artinya la ya'riful wali minal khalqi illal wali subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang mengetahui siapa wali di antara makhluk ini kecuali al-wali subhanahu wa ta'ala, yaitu Allah sendiri. Tidak ada yang tahu siapa di antara makhluk manusia ini yang wali kecuali Allah, kecuali kekasihnya sendiri, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Sering bahali, jadi sogo kowe wali tapi ora rumangsa. Gusti Allah bilang. Apa bahali ngendika ngono. Iso uga kowe wali tapi ora rumangsa. Yang gedekno ati karena enggak ada yang tahu. Yang tahu hanya Allah. Wali-wali itu sendiri mereka justru merasa senantiasa merasa kurang, senantiasa merasa kurang. Begitu orang merasa lebih, wah aku wis wali, ya ora sida dadi wali malah. Ya wis rumangsa ngono, mulane gak ngerti. Wali-wali itu sendiri malah enggak tahu. Nah, kita cuma bisa berhusnuzon. Nah, ini kalau kita misalnya menganggap Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Kudus, Sunan Muria, Sunan Kalijogo dan terus sebagai wali-wali auliaillah, itu karena kita berhusnuzon. Kita berhusnuzon bahwa itu beliau-beliau itu adalah waliullah. Husnuzon itu oleh wae husnuzon. Pemeneh husnuzon kira-kira ae oleh. Kira-kira tok iku wae oleh pemeneh husnuzon. Apa jenenge Mbah Bisri iku, Mbah Bisri Mustafa iku tahu nulis kitab judulnya Kitab Kedutan. Kitab Kedutan apa? Kitab orang kitab kedutan, kitab andeng-andeng. Gitu ya andeng-andeng. Kitab andeng-andeng. Kitab andeng-andeng. Iku membahas watak orang berdasarkan andeng-andengnya. Nah, di wong nek andeng-andenge ning bon-bonan wateke ngene. Nek andeng-andeng ning bathuk wateke ngene. Sak kujur andeng-andeng ning ngisor mripat, andeng-andeng ning pipi. Nganti tekan andeng-andeng ning jebol sikil itu dibakas kabeh. Menunjukkan watak. Iku dadi sak kitab. Nah diwaca karo Kyai Ali Maksum. Kyai Ali Maksum maca kitab iku terus protes karo Mbah Bisri. Sampeyan nulis kitab andeng-andeng dasare apa? Dasare apa? Jare Mbah Bisri lho wis tak sebutno ning kono dasare kabeh tak sebut kok. Sampeyan ora mbok delok. Lho ora ono, wis tak teliti dari awal sampai akhir ora ono. Awakmu yo sampean yo ning kene ora ngutip ayat Quran yo ora, hadis yo ora, dawuh-dawuhe aimah sing mutabaroh yo ora blas, ora ono blas. Jare Mbah Bisri wis tak sebutno sampean ora teliti.
Ora ono, cek gorene kitabe. Kitabe gorene terus karo Mbah Bis dibukakno. Kitab iku halaman paling akhir dibuka. Dadi sakwise jelasno maknane andeng-andeng mulai pucuk bon-bonan nganti tekan sikil iku. Nek kono ditulis sedaya wau adhedhasar kira-kira. Meneh husnudon tambah oleh husnudon. Naam wassalatu tawi rahmat ta'zim iku ala sayyidil mursalin muga tetep ing atase bendarane para rasul ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan muga tetep ing atase kawula wergane Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam al abrori kang bagus-bagus lakune al abror sing apik-apik lakune atau yibina kang apik-apik kang wangi-wangi akhlake atau hirina kang suci-suci batine wa sallama lan muga-muga paring salam sapa Allah wa azzama lan muga-muga ngegungake sapa Allah ila yaumiddin ing atas tumeka maring dina kiamat. Lamu ngerti sira kabeh ikhwani he dulur-dulur ingsun as'adakum muga-muga membahagiakan ing sira kabeh sapa Allah wa iya lan ingsun bimardatihi lan ing ingsun bimardatihi kelawan pira-pira keridoane Allah annal ibadata ngerti sira ing sedune ibadah itu mengabdi kepada Allah ya, mengabdi melayani Allah itu ibadah itu melayani Allah mengabdi kepada Allah melayani Allah sebagaimana seorang budak kepada tuan ibadah. Nah, yang perlu kita ingat bahwa ibadah itu macam-macam, ada ibadah mahdhah, ada ibadah yang mutaaddi. Ibadah mahdhah itu ibadah yang murni untuk diri sendiri. Ibadah yang mutaaddi itu ibadah yang memberi manfaat kepada sesama. Nah, ibadah semua dalam semua jenis ibadah. Segala jenis ibadah iku samratul ilmi, buah dari ilmu, buah ilmu. Al ibadata samratul ilmi. Ibadah itu buah dari ilmu. Orang tidak bisa beribadah tanpa ilmu. Kalau orang beribadah tanpa ilmu, ibadahnya tidak sah. Iki rumus, ini prinsip. Ibadah itu buah dari ilmu. Tidak ada ilmu, tidak ada ibadah. Jadi harus dengan ilmu ibadah itu. Ya. Ya, itu sebabnya selain hewan-hewan ya, selain manusia dan malaikat, hewan-hewan itu binatang tidak bisa beribadah. Orang yang ibadah hewan-hewan itu. Kenapa? Karena mereka tidak punya akal. Karena tidak punya akal, tidak mungkin bisa memiliki ilmu. Karena ilmu itu tempatnya ada pada akal. Ya. Itu sebenarnya Rasulullah SAW ngendika ad-dinu aqlun la dina liman la aqlalah. Agama itu akal. Artinya apa? Tempatnya pada akal. Orang yang tidak berakal tidak bisa beragama. Tidak ono, iki ono sapa jeneng
bakul jamu muni jarene pokoke anggere wedi karo Gusti Allah ya ulama piye meneh saka maknane tok ulama jenenge ulama iku saka ilmu gini kok diarani ulama kenapa disebut ulama karena mereka adalah ashabul ilmi memiliki ilmu kenapa mereka karena berakal mulane ora ana critane wedhus kok mulang ngaji kan ora ana mergo ora duwe ilmu nah kowe iku muga bakul jamu tapi rumong kepengin diberi hak untuk disebut ulama wedhus entuk kok aku ora ngono rene karepe menawa ngono-menawa kira-kira kan oleh Naam. Wa faidatul umri lan faedahe umur. Umur faedahe umur dienggo apa? Faedahe umur ya ibadah iku faedahe. Kowe diparingi umur iku dienggo ibadah. Nek mbok nggo glundung ora lapo-lapo ora dadi faedah umur. Umur itu berfaedah kalau digunakan untuk ibadah. Wa hasilul abidi lan kesuksesan seorang hamba al-aqwiyai kang kuat wa bid'atul auliyai lan dagangane para wali wa tariqul atqiyai dan jalannya orang-orang yang bertakwa wa qismatul izzati dan jatahnya orang-orang mulia wa maqsadu dzawil himmati dan tujuan dari orang-orang yang memiliki cita-cita wa syiarul kirami dan syiar itu hal yang dikenal. Syiar itu sesuatu yang dikenal. Jadi kalau orang mengatakan syiar Islam itu hal-hal yang dikenal sebagai bagian dari Islam, hal yang dikenal dari orang-orang yang mulia, syiar dari orang-orang yang mulia, syiarul kiram. Wa khirfatur rijali dan pekerjaannya orang dewasa. Kalau kamu jadi orang yang dewasa, maka kamu tidak punya kerjaan selain ibadah. Kalau orang kok belum melihat ibadah sebagai pekerjaannya, belum menjadikan ibadah sebagai pekerjaannya, berarti bukan orang dewasa. Satu pekerjaan bisa juga di sini diartikan sebagai tokoh-tokoh, pekerjaan dari para tokoh yang dikenal dalam agama mesti ini. Wakhtiyaru ulil absari dan upaya dari orang-orang yang memiliki akal, ulil absar. Wa yauta ibadah itu sabilus sa'adati jalan kebahagiaan. Wa min halan saking ibadah iku sang ibadah al jannatu ta swarga. Swarga no swarga iku mergo apa? Mergo ana ibadah. Nek ibadah iso untuk swarga. Mulane disediani swarga iku kanggo nyediani wong sing ngibadah. Kalau tidak ada keharusan ibadah, tidak ada beban ibadah, Allah tidak akan membuat surga. Gua apa surga? Ya. Mulane kewan niku ora ana sing mlebu swarga utawa neraka krana ngamale kan ora ana. Wedhus iku ora ana wedhus kok nikah zina ngono ya.
zina karo mboke barang ya ora kok mlebu neraka ngono, ora ana wedhus mlebu neraka. Gak ono. Swarga ya ngono. Satu-satunya hewan yang masuk surga itu asune Ashabul Kahfi, mergo kemuliaan yang khusus. Wa ikhtiyarul abzar qala Allah taala ngendika sapa Allah taala wa ana rabbukum fa'budun wa ana ta ingsun rabbukum pangeranira kabeh fa'buduni mongko padha ngibadah sira padha ngabekti sira kabeh ni ing ingsun wa qala taala inna hadza kana lakum jazaa'un wa kana sa'yukum mashkura. Inna hadza kana lakum jazaa'un wa kana sa'yukum mashkura. Inna hadza stune iki ibadah kana ana apa hadza iku lakum lakum la inna hadza stune iki swarga iku kana ana apa hadza lakum kedue sira kabeh iku jazaan iku jazaan ya inna hadza kana lakum jazaa'u wa kana sa'yukum mashkura ngono stune hadza iku kana ana apa hadza lakum kedue sira kabeh iku jazaan ganjaran wa kana lan ana apa sa'yukum laku ira kabeh perbuatan kalian iku maskuron den syukuri tegese dimatur nuwuni dening Gusti Allah ya. Utawa diterima dening Gusti Allah. Lemos ke Mustafa Bishri ku memberi makna ya syakur sebagai zat kang moho nerimaake. Gusti Allah zat kang moho nerimaake. Menerima tegese pokoknya nek wis pancene nek kalau manusia itu sudah berusaha ya apapun yang dia lakukan asalkan tidak punya niat untuk menentang Allah ya diterima oleh Allah. Mulane umpamane wong haji wong pirang-pirang wong haji ku sing mulai lagi arep mulai gelem nglakoni ibadah ya mergo lunga kaji mergo lunga kaji pirang-pirang wis ora ngerti apa-apa belas Al Ibris iku di kursus meh setahun di kursus wis ora mudeng-mudeng angel ora karuan. Tapi ya ora usah dipikir menemen wis pulo-pulo wong Jawa desa-desa gelem tekan Mekah wis pulo-pulo Gusti Allah mesti nrimake mesti nrimake wis lumayan lah daripada ora apa kajine sah apa ora iso sembah pokoke sing penting tok ganjaran ngono ae